bacil aku suwi nek Banten ya. Karo bacil wong-wong iki. Iya. Karo bacil katanya ben. Dan endi sing ngerti golek iku? Pokok masih di alas Purwo ngono begitu tak goleki. Iya, ngerti iki. Oke. Iki tak cas iki lah. Udah nyempelekno aku ben. Tes sendiri. Aku wis kadung semangat iki kan. Izin. Taro bezil. Saiki jare krungu-krungu sak kilo 6.000 jarenya. Iya. Yo pokok ono sing marani wis. Rokok sik kopi nih. Kopi. Alhamdulillah. Ngapunten ya ganggu aku ya. Aku penting. Anggap dulurku dhewe ya. Iki sing ngandani aku dhisik koyo tidak dadi wong ya. Jadi apa? Dadi celeng jare iki. Wis ya. Amin. Panas. Begini, wong sing panas ngene iki lekekno njuk kusit aku. Ayo. Anak piro? Enggak ada iki. Situ. Aku wis antik. Mosok. Iya sik bayi wis rewesen. yo ngene aku apa ngidam Islah lihat sih ngidam. Iya. Ini boleh bekecot. Lah iya ya. Yo ngono akeh kowe wis. Amin. Kok sing wani temen ku bedangan ono apa-apa pas patine wedi. Enggak. Tapi saiki malam opo ya? Tak mawi koncole. Malam opo ya? Kalau kemis. Malam kemis. Kemis opo? Kemis pagi. Yo. Wah. Yo tak celuk jare wong-wong biyen lek ono ten-ten. Pagi, ojo ngenteni aku. Lek iso telu ngono. Ngene ya. Iya. Kali kate kala cak coba Wani temen Cil. Yo Cil. Yo wani, yo tak balen-baleni wani. Tak jajal kon le saiki kon. Delokan marine. La. Alhamdulillah. Dapat poin 1, guys. Rezeki suami soleh. La. Rezeki anak soleh. Matur thank you. Hai. Cuk mantar ke tamat sih. Ya Allah, barokah. Tuh kena penyak nak. Tuh kena penyak. Hai. Mana dah? Oh. Jadi lagi. Pijir halelo hai. Oh dunia dulu. Aduh. On opo iki sih? Pocong. Aduh. Pakai, dah mangsa lagi nih.